Maksudnya gonge sing entekke dirimu, Nduk. Oh, bareng ngeten nggih. Bareng makalih jenengan kok, Mbak. Ora? Iya, tentang bareng karo aku. Aku ki derene kok ndak dadi kaya Werkudara. Ojo, aku ki soalnya bareng ki gak apal aku. Engko tak apa iki, Mbah? Nggon aku. Ngono ta. Landing ya. 1 2 3. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, suwen. Dadi Werkudara. Nggih. Nyanding bisa dadi tombo. Ya. Cakepane leres nggih Mbak Siti? Nggih, leres. Dadi tombo ngono Pak Bambang ngene aku diblasukne kok. Piye dadi apa? Dadi ombo ngono ki piye? Iya ngawur kok. Dilep streaming barang. Aja omong-omong. Kuwi padha karo kowe gawe pirang aku. Mbok kira dadi ombo, maksudnya ombo atine. Iya. Meng takon sing sabar ngono lho. Iya, aku sing sabar, sing jembar atine. Karepmu ngono to? Iya. Lu kita ambake. Kok ditambahke apane? Ambake. Oh, kok Wo lho, ayu-ayu budek. tak kira tambahke apa lara batinku. Nembang dhewe, kendangi dhewe ya, Nduk. Ngeten. Iya no. Ayo. Nek menawi sing sarambahan dipun bantu pripun Mbak Siti? Oh iya, Mbak Siti. Mengke sing anu seragenan kula nembang piyambak. Oke, dados. Ya, ning kendang lho iki. Nggih, nggih, lan kene apa arek tandur kok iso. Kene iki sindan paling ora yo nembang apa. Ora bleboke kali kono suwe-suwe kowe sih. Lah ya genane arep kencang ae lho kok iso. Iya ya triwit kowe iki. Iya ya anu get ngono lho. Awakmu ki lho coba ndang. Iya ya get ngono. Iya ya, Gat. Iya anu cerot. Ngeceroti kowe kuwi. Apa ta iki? Ayo, Nduk. Mbak Siti monggo. Iso aman ning omah wis ora krasa. Keluyuran anggolek sing tak sayang. Mubang mindar anggonku goleki. Ora krasa esuk nyokek yo. Nembang dhewe. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Karo kendang. Ya. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubang mubeng midar
Lho kowe bingung kowe disawer kowe. Buruh kowe. Ora krasa. Ula, kendangnya ditinggal. Awak nganti bengi. Kendang meneh kok, Jur. Ebane man yen nganti liya kang nyawang. Kendange. Wah, jan. Nah. Yang tak sawang mencok nang nyepang. Iya. Gancangan tak rindik saka katuwan. Sarwi ngoceh dheweke ngalih encokan. Kae tak suwon mbok aja ngeceng. Podang kuning ngagawe pikirku komen. Seret iring tak sawang tambah manise. Iba bunga yen takon uget-uget. Ora bakal atiku kagiwang liyan. Yen si podang andutut ati kepanan. Kowe iso ngejam. Neramandha atiku sansaya ndadra. Nyon sanani sun pikatulute bendha. Tepuk tangan Kang Merdeka. Yah, ditepuk tangani kaya dara. Nggih. Matur nuwun. Aduh gak iso ngadeg. Pun niki Pak Bambang. Wis. Ya matur mbah nuwun lho wau Pak Widodo saking Kalikotes Klaten minggah wonten panggung ndak ya nyawer ngene barang konsentrasiku buyar terusan. Anggeroh ngene-ngenean iki. Jelas. Nah yo untungnya mau ya tetep berjalan. Iya. Wong yo tak sirepne mau kok. Oh, saking Kalikotes menika. Saking Kalikotes Pak Widodo. Sembah nuwun rawuhipun. Nggih. Sapa ngerti sesuk aku terus iso wayangan nang daerah Kalikotes kono. Lah nggih Wong jenengan. aku sejene ting-ting aku setara Solo ya. Lah nggih. Iso, ora ketung saka Solo tekane apa saka Yojo tekan Solo ki tekan Bogem. Tekan Bogem. Wah, mbok sisan tekan Pasar Kembang. Penjenengan tanggal 17 ada acara. Tanggal 17 sesuk. Mbok menawa mengke Kalikotes Pak Ora Widodo. ono, ora ono. Tanggal 17 mboten? Selo. Nggih, padha. Merah madak kowe gayamu Dik kaya. Iya, padha. Oke. Kula yo manut jenengan kok. Saiki gentenan Paranggono ya. Monggo. Boko loro. Nah, ayo nduk Vivi karo Sinten? Intan. Man golek sing gede-gede ngono ya. Wis paling ta?